ngrasake kasih aku koyo wong edan nang telepon krungu suaramu nanging ra bisa gawe mari ketemu wae ora tau opo maneh urip bareng selawase nang endi wae ge opo wae nang kene aku isih ngenteni kabeh tak lakoni senajan atiremu nang kene aku isih ngenteni. Aku wis pasrah karo kahanan sing penting dhewe ojo pisahan kerunggung guyu netes sing ngeluh nanging ra bisa aku nemoni noleh horene coba sawangan kowe tenang wis gawe aku edan nang endi wae ge opo wae nang kene aku isih ngenteni kabeh tak lakoni senajan atiremu nang kene aku isih ngenteni ora ngerti piye carane menora lungguh nanging yen sesuk kowe bali sing tak karepke sedelo wae coba sawangan kowe tenan wis gawe aku edan nang endi wae ge opo wae nang kene